singgah kala singgah ayo sing pansu minggah tansu minggah purbakala dasu simo suku simo bau simo wulu simo sirah simo kebak simo wire simo buntut sira kabeh madyaning jala niti Kanjeng Adipati Surya Kusuma. Monggo kula aturi jugar sawetawis Kanjeng. Monggo kula aturi jugar. Woi Surya Pati. Semono panjenengan kumitungkas opolan kalamun podrung jang 40 dina kun kemunggah ana ing sanggaring kalenggatan meminta marang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala aja nganti jeneng sira munggah ana ing sanggaring kalenggatan lan jukarake kon kumahat ing asap kabar pisan jeneng siloran dening duga Traksila apa sing kok karepake Kanjeng Adipati pangapuntenipun kula sampun duka Traksila wantun juga rakyat dumateng panjenengan Kanjeng iya Kanjeng Adipati iya ngantos kula wantun juga rakyat panjenengan estripun wonten wigatos Surya Pati nggih paring dawuh umawani juga rakyat kun kumating asamun dadi ana kawigatun menika leres Kanjeng jur wigatun ing apa munggu ing panjenengan Kanjeng Adipati benteng-benteng ingkang tumapak wonten ing Pangkalan Leran wonten ing tapel wates Kadipaten Binangun dipun rusak tiyang Majapahit Kanjeng ana menungsa sing rusak benteng apa jeneng sira mangerteni iki kalamun ana menungsa sing rusak benteng kang mapan ana ing Leran apel wates Jawa Wetan
lan Kadipaten Binangun. Duh Kanjeng Adipati. Kula mangertosi piyambak menawi benteng-benteng sakmenika dipun rusak tiang-tiang saking Praja Majapahit. Teges menungso kuwi wis ngilani dadak. Dheweke wis wani rusak. Gonku yoso benteng sing mapan ana ing leran. Mula kanthi kuwi aja sira dikangelan. Ngirito berkataning prajurit sing cakul-cakul nderekake kelawan panjenenganku niti pirsa ana ing leran. Menawi kados mekaten monggo kula dherekaken. Kadipaten Binangun niki mestine padha mangerteni apa sing dikarepe kan Kanjeng Adipati Surya Kusuma. Mula kowe kabeh aja dikangelan. Ayo bebarengan tumuju ana ing benteng-benteng leran sing wis dirusak karo wong Majapahit. Prajurit Tuples, aku njaluk sabiyantumu supaya nyiagake titianku Gajah Lawu. Menawi sampun kepareng mangestuaken dawuh. Ayo tindakake. Matur suwun. Marang sira. Niki. Prajurit ora Kadipaten Binangun. Yoga Makarya. Hangesti Sanjoto kanthi lumaksana magita-gita. Ajo! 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 Membela kebenaran, berjuang memberantas kejahatan, membela kebenaran, memberantas kejahatan, yang benar pasti menang. Majapahit jebul ora sisip kabar kandak tompo kalamun to wong-wong saka kasultanan Bintoro Demak wis padha yasa beteng ana ing desa Leran lan desa Pangkalan iki mratandhakake kalamun to sultan patah sawijining pengayoman kang ora wicaksana beda-bedakake kawula ing Demak lan kabeh laskar-laskar saka Majapahit. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan gapura tirusa.
papan ning desa Leran. Sopo kang dadi aran? Apa karep nganti ngrusak benteng ning Leran Tapel Wates antaraning Jawa Wetan lan Kasultanan Demak. Adipati Binangun Surya aku kini wilis kalebu pangarsaning laskar-laskar ing Mojopahit. Ya kene dadak aku ngrusak benteng ana ing Tapel Wates Jawa Wetan lan Jawa Tengah. Jalaran aku ora nrimakake kalamun tosa tanpa patah wis bencinde banciragan antaraning kawula ing Demak lan laskar-laskar ing Mojopahit. Wijilis benteng iki sing yosoak Yo mapaning ana ing leran-leran kuwi bumi ana ing Kabupaten Binangun. bener Sing duweni panguwasa ning Kabupaten Binangun ora ana liya panjenengan. Surya Kusuma tak ibaratake yen to aku ngrubuhake wit kang gedhe bakal tak lempeni saka pangilih. Nyidam lorong kecak pati kabeh laskar Mojopahit. Yo Esiroku wiwah